Napa-apa ya mung tilik karo pun Kakang. Yakin? Ya, Sumpah. sumpah. Kakang ora kapusi aku to. Ora. Mergo ngene ya, Kang, nek kae omong oke-oke lemu gatekke rasa tok lebokke ati. Nek mbok lebokke ati, lha nu sewu lho Kang ora jeneng aku ngajari karo wong tuwa. Conto wis akeh banget wong sing apik dadi elek, papan sing tentrem dadi kisru mergo cakepe wong loro kuwi. Iya, ora bendana. Kuwi hati-hati ya. Iya, Nek omong apa-apa rasa digatekke. ora. Tenan ya, Kang. Iya, Aku wis hafal tenan. iya. Nek nganti omong kowe tok gatekke balik mandingalmu kowe dadi wong elek, dadi wong jahat. Sing dosa kowe, sing keplok-keplok kono. Iya, ora bendana ku sik menengo. Ya, Braja Musti apa Kakang? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nunamit pasang kaliman tabe tinebena ngilodune dumawaing kawang towang Kanjeng Hyang Sarawu Paduka Kanjeng Hyang ing Wirata ingkang mayah punarimbi ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Hyang ing Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Hyang Jagat wasisaning Bathara Wayahsura jagat. Iya. Putuku nggih arimbi ngaturake pasgan tumraping pun Hyang ing Wirata wis tak tumpah karya bombong penggaling pun Hyang. Ora liwat pangestunipun Hyang ing Wirata tampan maupun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen sing ngandika lenggah madaning Daturaya negari Pringgondani. ya arimbi kaya wis ora kurang kepenak. Pratane Hyang ing Wirata ana ing negara Pringgondani dina samengko iki. Arimbi. Wah. Matswapati akehku aku ngaturake basaku kadura. Putuku nggih Werkudara. Pun Hyang tombak karya bombong penggaling pun Hyang ora liwat pangestuning pun Hyang bae tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogane nggon mlenggah ana ing Daturaya negara ing Pringgondani. Durgandana kakekku. Yo, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak pratane Hyangmu ana ing negara ing Pringgondani dina samengko iki nggih. Bratasena. Kula nuwun Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun Puntadewa kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Hyang wonten ing Projeng Pringgondani Hyang Matswapati jagat wasisaning Bathara Puntadewa ya ora nemu lanang swiji apa prataning pun Hyang ing Wirata prapta ana ing negara ing Pringgondani Silatur pambagi tumraping pun wis dak tampa ora liwat pangestuning pun Hyang tampanana Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Kanjeng Hyang ya Puntadewa. Kaya ora kurang kepenak prantane Hyangmu ana ing negara Pringgondani. Kula nuwun Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kanjeng Hyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Hyang. Kresna dak tampa sira atur bekti kelawan Hyang ing Wirata ora liwat pangestuning Hyangmu tampanana Natandrawati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kanjeng Hyang. Ya Kresna. Kaya wis ora kurang kepenak prantaning Hyang ing Wirata ana negara ing Pringgondani. Nadyan ingkang wayah pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Putuku cah bagus Janaka atur bekti karo pun Hyang wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Hyang tampanana kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Hyang Prabu Matswapati
Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaning priyangmu ing Matsapati dina samengko iki. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene rawuh paduka Kanjeng Hyang netepi dhateng awala ingkang sampun kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Hyang. Dinten sakmangke kepareng sampun tedhak wontenipun Rajing Pringgondani. Sepinten bombong ing raos ingkang tan bangkit pinambeng. Persasak kadidene kecugrugan wukir sari kelepaning samudra madu. Manahipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Hyang. Arimbi kula wonten timbalaning adawu. Kagiat penggalipun Hyang ing Matsapati nalika aku nampa nawala wondene bareng tak surasa isining nawala tanana le kejabamung nawala saka putuku Arimbi Pringgondani dene surasane dina samengko sira kula putuku wong ayu miji marang utawa ambaya kisawanipun Hyang ning Praja Pringgondani nganti kaya tak gelak lakuku prapting praja dina samengko gandeng pun Hyang wis katon sowan ana ing Praja Pringgondani kula Arimbi apa dene Werkudara mawarta ingkang wis mebar warata saindenging jagat kabeh padha nekseni lamun putuku Arimbi bakal njenengake putuku si Gatotkaca lungguh dambar kepraboning Pringgondani tumbulipun Hyang kadhawan supaya miwaha misuda kalawan putuku si Gatotkaca ternyatane dadi kewajibane Hyang Wirata Eyangmu duwe kewajiban misuda marang sakehing para narendra ingkang bakal lenggah dampar ana ing nusa Jawa iki. Nggih kasinggihan mekaten. Ya mung ngene nggih. Gandeng Pringgondani iki dudu kok darepe ing Arimbi. Mung merga saka ucape sarta ature kadang-kadangmu para kadang braja ingkang nalika semana wis paring arta sarta wis matur marang sira Arimbi yen to negara iki dipasrahke marang sira kula putuku Arimbi. Tumuli sira bakal njenengake si Gatotkaca ana ing kedatoning Pringgondani. Aja nganti mengko dadi daredah ingkang tundhone ora becik kedadiane. Maragakipun yang bakal nyuwun mriksa marang sira Arimbi. Apa wis taren sarta apa wis ndangu kelawan sakehing kadangmu ya adi-adimu kadang braja yen to sira Arimbi bakal njenengake Gatotkaca marang Praja Pringgondani. Arimbi putuku maragake matur marang Hyang Wirata nggih Arimbi anjrah ingkang muswita siring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya dados akula dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Hyang nemu sura sing kados pundi jernyatanipun
menapa ingkang kula tindakaken menika krana kula sampun nate nampi dhateng aturipun kadang kula ipun Kakang Arimba tumunten kadang kula pun Brajadenta miwah Yayi Brajamusti masrahaken negari menika dhateng pun Arimbi Purbawasesa wonten astanipun ingkang wayah mila sampun satrepipun menawi tumunten kula jumenengaken atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Yo, kuwi pancen bener, nanging kosik perlu digelar lan digulung aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Mula coba saiki aku tak takon marang sira kula Arimbi, dasarmu apa? Dasarmu tu Arimbi apa dene sira njenengake anakmu si Gatotkaca? Mboten ateges kula milik dhateng kedaton ing Pringgondani namung emutana Kanjeng Eyang. Saksedanipun Kakang Arimba sampun sawetawis dangu. Negari ing Pringgondani menika kecalan pengayoman, kecalan Nalendra. Mongko sawijining negari menika menawi tanpa adeging Nalendra. Kawulanipun boten wurung namung badhe kados dene sapu ingkang ilang sukipun. Pating salebar mboten kanten-kantenan miwah mboten wonten pranataning hukum tuwin pranataning praja ingkang saged kinarya tutus kempaling para kawula wonten negari Pringgondani mila krana kawontenan menika menawi dipun kendelaken tan wurunga namung badhe ngembet dhateng adeging praja Pringgondani tumuli kula gadhahi pamanggih bilih Gatotkaca anak kula ingkang kedah lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Gusti. Yen sira kula Arimbi matur ing kaya mengkono satemene ana dalan liya. Margi sanes ing kados pundi? Ya nadyan pranataning hukum raja ngandhakake yen to sira kuwi majaning Prabu Trembuka ingkang tinemu wadon. Mongko wong wadon kuwi ora entuk warisan saka Nalendra ingkang wis surut marang Kasidan Jati apa dene wis lengser keprabon nanging kabeh mau bisa dilaksanakake lamun sira kuwi kagungan garwa wondene garwamu ingkang lenggah dampar keprabon ing Pringgondani kaya ta putuku Werkudara kuwi duwe kewajiban ngreksa sarta lenggah dampar negara ing Pringgondani. Wah, pancen aku sing ora gelem piye Werkudara. Kejaba aku dadi satriyaning praja muga kipetungan wong lungguh dampar dadi ratu ya ora gampang sebabe apa syarate akeh monggo aku ora iso ngleksanake syarate wong dadi ratu kudu duwe tata krama duwe unggah-ungguh merga tumindake ratu itulat dening para kawula monggo Werkudara adoh saka tata krama adoh saka unggah-ungguh. Apa kelakon ratune ora duwe unggah-ungguh kaya ngapa kananing para kawula tan wurunga padha ninggal tata krama merga ratune wae ora duwe unggah-ungguh. Angka loro aku wis duwe kewajiban dadi satriya monggo satriyaning praja Ngamarta aku ora bakal ninggal marang kasatriyanku iki wis tak sangkul wiwit aku gumelar ana ing jagat nganti sesuk paripurnaning lawakonku tetep aku kudu dadi satriyaning praja Ngamarta. Sabanjure yen aku nekat dadi ratu ning Pringgondani kawulaku ora bakal tentrem ning saya suwe bakal entek. Kawulamu entek sebabe apa? Sebabe aku duwe hukum dhewe. Duwe hukum dhewe piye? Werkudara kuwi duwe hukum dhewe. Sapa sing utang nyawa, sapa sing utang getih, kudu saur getih. Kuwi tegese lagi adil. Yen nganti aku dadi ratu, monggo negaraku akeh Brahma corah, akeh maling begal ngampak ngecu. Monggo gawe pepati ateges maling begal ngampak kecu sing dadi kawulaku mau tak pateni dhewe. Apa tumun ning atase ratu ora duwe kawula. Mula aku trima ora dadi ratu. Dene sabanjure Matswapati hakeku. Perkarane Arimbi iki perkarane Arimbi dhewe aja mbok sambung rapetake karo Werkudara. Nadyan Arimbi bojoku ning aku ora ndek onang tumraping negara Pringgondani. Wondene Arimbi ndadekake ratu Gatotkaca bakal kawisuda ning Pringgondani. Aku ora ngojok-ojoki, aku ora duwe niat
oyak-oyak karo Arimbi supaya anakku dadi ratu. Mula pisahno perkarane Arimbi karo perkarane Werkudara. Lho kok sik iki ora iso dipisahake sapi. Nadyan aku bojone Arimbi. Ning aku madeg ana negara Ngamarta, Arimbi dadi turasing wong Pringgondani. Arimbi ngurusi negara Pringgondani. Aja mbok gandeng jenengake karo Werkudara. Mengko ndak ana rarasanan sing ora becik tumraping Werkudara. Arimbi ya Arimbi ngurusi Pringgondani. Ya wis ben Arimbi dhewe. Werkudara ora melu-melu. Bojo-bojo perkara siji lan sijine kudu pisah. Ila jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Para. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Hyang. Penemumu piye ya, Nggih Puntadewa? Menapa ingkang dipun aturaken Dimas Werkudara menika kepara saestu Kanjeng Hyang. Krana kula sampun rembagan kelawan Dimas Bimasena. Ingkang lereking pirembagan menika kala wau Dimas kadang kula mboten kenging tumut-tumut perkawis negaring Pringgondani sampun ngantos doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kadang kula ing Jodipati menika milik dhateng negaring Pringgondani langkung-langkung ingkang rayi utawi ingkang wayah pun Darma Kusuma menika ugi nggadahi milik tumraping negaring Pringgondani menika mangke boten prayogi kedadosanipun Kanjeng Hyang mila dinten sak mangke sawanipun ingkang wayah pun Puntadewa sayekti namung rumajang kersanipun kadang kula Yai Arimbi anak seni dateng pun Yai Arimbi anggenipun jumenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca Kanjeng Hyang jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Para wiladala. Lah kok dadi kaya mengkono lambe atining Putu Prabu Darma Kusuma ya. Yen to pancen mengkono kabeh dadi dasar-dasar apa to sababe Werkudara ora kepengin dadi ratu sartane pawadaning Putu Prabu Ngamarta. Nggone ora kepengin melu-melu perkara negara Pringgondani iki pun yang bisa napa. Kasinggihan matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kresna kula maring adhawuh. Mbok ya melu urun rembug. Aja wong tuwa dipasrahi rembugan sing abot kaya mengkene, mengko ndak aku ora kuat Kresna. Inggih, Kanjeng Hyang badhe ndangu menapa? Miturut Putu Prabu Ndarawati, pawiwahan wisudan iki apa wis pancen trep lamun pun yang jumenengake Gatotkaca lenggah damar keprabaning Pringgondani. Kula nuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Keparenga sak mangke kula munjuk atur. Gandeng sak mangke dereng wonten suwanipun kadang-kadang Braja. Inggih menika kadang kula pun Nyai Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa tuwin Kala Bendana ingkang kanthi sowan wonten ing dhatu negaring Pringgondani. Kula kinten menawi sak mangke Kanjeng Hyang badhe misuda dhateng anak kula pun Gatotkaca langkung mrayogi menawi anengga dhateng sowanipun kadang Braja. Jer menika kadangipun Nyai Arimbi ingkang gadahi kewajiban tumraping negaring Pringgondani. Menawi kadang Braja sak mangke sampun komplit wonten negaring Pringgondani lan sedaya sarujuk tuwin mathok menawi dados pamanggihipun Nyai Arimbi kula semanggaaken. Ing mangkenipun boten wonten bobol boroting lelampahan Kanjeng Hyang. Ngono Kresna. Inggih, kasinggihan mekaten. Yo, yen pancen ngono, aku tak dangu karo Si Arimbi. Lah kok nganti seprene durung ana katon sowane kadangmu Braja Denta, Braja Musti, sartane kadang-kadang braja liyane Arimbi. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Mustinipun dinten saha braja sampun kepareng sowan. Namung nyatanipun inggo sak mangke dereng wonten ketingalipun Braja Denta, Braja Musti. Wiwasanesipun lah ya kuwi. Lah ya kuwi sing marahipun Eyang Tidha-Tidha. Yen to pun nganti pun Eyang jumenengake Gatotkaca. Mongko tanpa ana seksi dulur-dulurmu, yen to mengko wis rampung gane jumenengake, tumuli ana gegeran. Merga padha dirumangsa dikiwakake ora ditareni dening mbakyune. Apa ora jeneng pun Eyang kuwi sawijining wong tuwa ingkang nandur bibit pasulayan ana ing Pringgondani. Nggih, mila mekaten Kanjeng Hyang. Tumuli sak mangke kula namung rumaja ndederek kersa paduka Kanjeng Hyang. Saiki ngene, supaya aja nganti dadi daredah ing ora prayoga, sadurunge Gatotkaca tak jumenengake ratu ning negara Pringgondani. Apa ora prayoga? Lamun sira putuku Arimbi ndangu marang pisowane Braja Denta, Kalpa lan Kala Bendana, supaya kabeh mengko mlumpuk ning negara Pringgondani. Kanthi mengkono pun yang nggone jumenengake nata put anakmu si Gatotkaca ora bakal keluputan yen to ana sewiji-wiji ingkang maraja saka sela-selane Garu. Arimbi,
sigra yen premana kanca krong lagi nawang sesangka Nalendra Makmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta-kura reka kiri ro nanggono magawe gelarira wang-wang Didumadyaning Pasewakan Agung sami midhangetaken panganggenipun nata ing wirata Sang Prabu Maswapati dadosaken tintrim madyaning Pasewakan Negaring Pringgodani nalika semanten datan wonten ingkang mubah datan wonten ingkang musik gendran kemawon satemah nadyan angin kaya mandheg mlenggahe kanyo pinangka wardu kanyo dhewe ganten wardu jarang kercana durung abange dulur manding dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora rumacan metu orang ke gajah medha saka wandilan kejawi namung sawanipun nggih Raden Brajamusti ngandhi ing rayi Raden Kala Bendonya nerpepek Sinawati jagat among mbak lumembak ombak ing samudra Ganggeng Bawito denceng-dencengan ora pangling gawe kaget Musti padha kanthi raharja sapraptamu yayi. Ya. Inggih Kakang Mbok. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang rayi kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Kakang Mbok. Tatampa Braja Musti ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pundhingga jimat Dayanana ing kasantosan lan sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngerayi dening antos randhat anggen kula sowan ngabiyantara ngersa paduka Kakang Mbok Ayu Arimbi kaya ora dadi ngapa Braja Musti prayoga nunggunmu sowan sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngerayi pun Braja Musti Kakang Mbok Kala Bendana Padararja sapraptamu adiku dicah bagus Kala Bendana Ejo pakestune Mbak Yu Arimbi
Siapa tekaku, Mbak? Ya aku kepada ngaturake sebab subuh kepiwangan bektiku kau ya Mbak Yu. Iya ora usah kesusu nggonmu matur. Mergo aku rumangsa nek sowanku nek mriko dadi telat. Iya ora dadi ngopo. Undangan jam 09.00 jam setengah 11 aku lagi sowan. Iya ora dadi ngopo kala Bendana. Bektiku kadur ya Yu. Iya tak tampa. Praja Musti wonten dawuh Bayu Harimbi lagi dadi rasanan lawan panjenenganing para lenggah Eyang Muing Wirata sarta kadangmu Koko Prabu Puntapa dene Sinuwun Ndarawati pawiwahan jumenengane anakmu ingkang sekawit bakal kawiwitan tumuli kudu mundur wektune jaran kudu nunggu marang sowaning kadang-kadangku kadang brojing pringgondani mila sampun kula aturaken sepinten kalebatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Mbok samangke gandeng kula sampun kepareng abiyantara menapa ing dados saestu ing manah kula namung jumurung dhateng kersa paduka Kakang Mbok Ayu Arimbi ngantos dumugi sapriki ingkang rayi tasih anyepengi dhateng sumpah prasetyanipun ingkang rayipun Braja Musti anggen kula sampun aprasetya boten badhe ngucik keprabaning Pringgondani kula pasrahaken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi mongganipun badhe murba lan masesa lan persasat katilumamping panji peteng kepapak obor sasra dene jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi paring dawuh dhateng Kang Rayi nedya jumenengaken anak kula pun Gatotkaca lah dalah nuwun sewu Kakang Mbok Ayu bingah kula tanpa pepindhan dene sakmangke anggen kula tansah maspaosaken tingkah lampahipun para kawula negaring Pringgondani ingkang samya nungsang buyang budel bingung numbuk bentus Kronalindra Muda inggih menika anak kula pun Gatotkaca sarta kula ngaturaken panuwun dene negari tilaranipun pepunden kula tilaranipun tiyang sepuh kula sakmangke badhe wonten Alindra Agung ingkang badhe ambeta negari menika mujudaken praja ingkang hanjayeng bawana Kakang Mbok Ayu tulus lahir batin apa ingkang mbok aturake mriki mboten wonten ceceking raos kula badhe nggadahi sarta kepengin milik dhateng negari menika babar pisan mboten krana tumrap kula derajat pangkat bondo donya menika tumrapipun Braja Musti namung kanikmataning lahir sakmangke mboten badhe saged kinarya sangu anggen kula badhe sowan ngersanipun Gusti ingkang Maha Nasa adikku nadyan wujud buta nanging jumbuh lawan kekudanganing wong atuamu sawarga Prabu Trembuka ingkang tansah nengenake marang jiwa kasatriyan lan tansah ngegungake marang wulang raing Sinuwun Prabu Pandhu sawarga iya Kakang Mbok Ayu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Semoga aku ya iso ora bakal jaluk negara Pringgondani wis mangsa bojoku kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi syukur nek anakku Gatot atau dadekke ratu utawa dadekke Nalindra Pringgondani aku setuju Mang Ayu Bagya setuju jumurung ngono Kakang Mbok Ayu kala Bendana iya wis aku wis rasa dadak pekewo aku ra duwe niat piye-piye malah seneng negara tinggalane bapak terbuka wis ana sing kepareng arep Legajapar kuwi aku wis rumangsa bobong wis rumangsa bunga tanpa upama kok Mbak Yu iya kala Bendana ngaturake panuwun ya mengisi ana petungan ingkang tinemune ganjil petungan ingkang tinemu ganjil kados pundi dene sowanmu ora bareng karo kadangmu Braja Denta Braja Musti apa sira wis sowan ana ing glagah tinuluya ing Permalang dereke mawon kula munjuk atur estunipun malah kula badhe nyuwun priksa teka Kakang Braja Denta dereng katingal sowan ya kuwi ingkang dadi penggalyaning para sepuh
dina samengko kadang braja sing katon mung sira kelawan kala Bendana. Mula kang sangka kuwi Braja Musti, apa ora luwih prayoga lamun sira nanjihake marang ing Kadipaten Permalang ya ing Glagah Tinulu babakan dulurmu lanang ya kadangmu Braja Denta. Kepiye mungguh penemune sarta kepiye keparenge kadangmu Braja Denta. Aja kongsi diarani mbakyumu iki ninggal marang kadang tarunaku. Mula kang sangka kuwi Braja Musti, apa ora luwih prayoga lamun sira ndak utus sowan ning Permalang mboyong marang sowaning kadangmu Braja Denta diaturi rawuh ana ing Pringgondani jalaran saka penemuning para pepundhen lan para sepuh yen to anakmu Gatotkaca ingkang lenggah dampar ingkang bakal minangka wrangka tananalika jambung kadangmu sepuh ya kuwi adiku Braja Denta. Braja Musti Kang Mbok Ayu Arimbi dinten sak mangke kliranana kula nyuwun pamit madal paselan menawi kautus sowan dhateng Glagah Tinulu. Sowan kula wonten saripun Kakang Mbok Ayu Arimbi mboten badhe kula mun mangarsama ngersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi mboten sareng kalian Kakang Braja Denta. Sing bisa nggon mung ngrangkani kelawan kadangmu Braja Denta. Aja nganti gawe kuciwa sarta gawe podheng penggali adiku si Braja Denta ya Braja Musti. Non ngestaken dawuh. Ya kuwi aku tak melu ya Mbak Yu. Mesake Kakang Braja Musti ora ana kancane mbok menawa mengko ana rebuk sing rada akeh. Mengko aku sing bakal tengahi mergo kok ndak ora ana sing ngawat-awati karo Kakang Braja Musti. Kala Bendana yen to pancen mengkono aku mung kari manuk. Yen to sira adiku kala Bendana bakal melu-melu tindake kadangmu ya kuwi Braja Musti. Ya wis aku njaluk pamit ya Mbak Yu. Ya sing ati-ati. Raden kula nyuwun pamit. Braja Musti aja kaya bocah cilik. Raden aku nyuwun pamit. Yo kala Bendana aja kaya bocah cilik. Mbak Yu, parmo kula madal paselan bidal dhateng ing Glagah Tinulu ing Permalang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Manganjur lakuning angin guguran graning arga guguran graning arga kura kurnita kagiri-giri wah anakku lanang Antarja wonten timbalan ngadhau Antasena. Ana dawuhmu apa, Pak? Marmane kowe tak timbali nyaket ana kersaning bapakmu. Wah, ana rembug ingkang bakal tak kandhake marang kowe cah bagus. Kejaba magepokan karo adimu Gatotkaca Antarja. Aku tak kandha karo kowe, aja mbok anggap yen to wong tuamu kuwi pilih sih. Ing atase kowe anak mbarep. Nanging kowe ora tak dadekake ratu ning Pringgondani, nanging Gatotkaca sing tak dadekke ratu. Aja pisan-pisan kowe ngluputke karo bapakmu. Aku ora melu-melu perkarane Gatotkaca, jer Gatotkaca nampa triman saka mbokne ya kuwi Arimbi. Mula aja mbok anggap yen to bapakmu iki banjine Banjiladan. Waktu dina iki kegumana musik ning atine Werkudara bapakmu. Kowe bisa nampa marang lelakon iki. Luwe-luwe tumrap Werkudara kowe dadi bocah sing nggone opor bebek mentas awakmu dhewe. Ih, menawi dados tawaken patuko Kanjeng Rama badhe kula estakaken. Nyatanipun sekedhik kemawon kula boten wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani. Pundi
Dimas Gatotkaca jernyatanipun Dimas Gatotkaca sak mangke panci sampun nampi triman saking Kanjeng Ibu Harimbi kula mboten badhe wonten raos mesgul manah kula Kanjeng Rama bagus Antasena piye Pak kaya aja ngeri yen kakangmu dadi ratu ora jeneng bapakmu ki banci Banjiladan pancen kuwi nugrahane kakangmu Gatot saka ibune ora saka bapakmu Jodipati aku padha sampeyan kok Pak ora duwe niat dadi ratu nek ratune kaya aku coba gagasen kawulane kaya ngopo padha ngendikane bapakku ora kersa dadi ratu bapakku ora gelem dadi ratu mergo bapak kurang tata krama kurang unggah-ungguh kaya aku ki ya ora duwe unggah-ungguh aku ya ora duwe tata krama aku ya ora iso ndodhok aku ora iso basa mula nek nganti aku dadi ratu kejaba negaraku rusak mesti aku dadi rasananing para kawula ing ngatasi ratu kok ora iso tata krama ora iso dienggo patuladaning para kawula syukur yen kowe duwe pikiran kaya ngono le Cak Bagus mula ketrimane Kakang Garukaca aku melu seneng malah nek perlu aku sarembuk karo Kakang Antarja nedya bakal gawe tentrem Pringgondani yen perlu sapa wae ingkang ora nrimake Kakang Garukaca dadi ratu ning Pringgondani aja nganti Kakang Garukaca tumandang aku lho Kakang Antarja sing saguh gawe tentreming negara ing Pringgondani wah bagus najan ditonton kowe kaya dene wong kurang genep nanging nyatane pikiranmu malah ngungkuli karo wong gerang-gerang sik nek perkara siji iki aku ora trima perkara apa kok sampeyan ngene aku wong ora genep saiki aku tak takon karo kowe anak Werkudara iki sing persis karo Werkudara sapa kowe iso ndodhok bapak ora iso ndodhok aku ora iso basa bapak ora iso basa aku ora iso tata krama bapak ora iso tata krama bapak nganggo kuku aku ora ketang men cilik-cilikan ya tak ingu wah iya heeh sing perlu kok takokke iki malah anak-anakmu Antarja Gatotkaca iki Werkudara ki ora iso basa ora iso ndodhok ora iso tata krama kok anak-anake do ngapurancang basane alus ki malah perlu tok tes DNA piye artine apa gedhe tok tes padha karo kowe ora nek ora padha karo kowe berarti simbok ayo wah caidan ora bakal kowe kelakon Antarja ya anakku Gatotkaca ya anakku ya terus sabanjure piye jumbo karo aturku ngarep Pak mula aku gawe tentrem negara Pringgondani iki kok sajae kono laku gedhe dulure ibumu dulure Harimbi kadang-kadang Braja ora ana sing padha sowan mung Braja Musti karo Kalabendana mula dina samengko Braja Musti diutus nyusul karo kadange tuwa Brajadenta tata aja nganti ana dom sumurping banyu telik Mangindrajala ingkang bakal gawe geger negara Pringgondani siap bapak ngasuh bapak wis sepuh anak-anak siot iso diandelke ning pabaratan ya Kang ngrundani negara Pringgondani mbok menawa apa-apa Kakang karo aku aja negake Kakang Garukaca iya Dimas kula nyuwun pamit Kanjeng Rama sing ati-ati aja kaya bocah cilik dalu pamit yo Pak yo sing ati-ati niring ulun kapurba tresang morbeng
kakang Iwan kanang sing tasih mawe uga sawekung kung meringgelan Iwan kanang mamujwe ngori cenayake ngeret Dityan kala Ludra Mas Patih Raja Dewaku ladala persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene amung wujuding kadipaten glagah tinulu kemawon kerawan priyagung bapa menemban winantu ing Karaharjan rawuhipun wonten ing Kadipaten Permalang titik lenggan sak mangke bapa menemban kandhak blaguduk semalu gembal semorante hawela nuwun inggih Ger anak Mas Brajadanta tansah pinangan ing kawidadan nering sambi kala sawanipun ing bapa ing Saka Lima mangga widodha sawan kula durga mendhak kala silna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak Mas Brajadanta ing Kadipaten Glagah Tinulu Ger kula cancang pucahe weni dumawahing wijang urma kenting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasengecakno anggen jengandika lenggah bapa mremban oh inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Saka Lima Rakyana sengguni katuran Karaharjan rawuhipun widodane ring sambi kala sowan kula nak Mas Brajadanta kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggih kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengecakno anggen jengandika lenggah kula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan Braja Lamatan Braja Wikalpa prayoga nunggon ngadhep ngarsanipun Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi inggih Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kakang Adipati tatanen kula wadya bala glagah tinula aja ngantun ing padha saur manuk jenengipun Kakang Nedya nyuwun mriksa rawuhe Penemban Durna lawan Paman Patih Sengguni kula semanggaken ngersanipun Kakang Adipati bapa Penemban dene paduka rawuh wonten ing Kadipaten ing Glagah Tinulu keparenga ingkang putra pun Brajadanta nyedha dawuh nyadong dawuh timbalanipun paduka bapa Penemban Durna ing Saka Lima Penemban sejatosipun mengaten nggih sawan kula menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh jenyatanipun kula menika dipun tuwakaken dipun sepuhaken wonten negari Ngastina monggo nyatanipun kula nuwun sewu nadyan kula menika asring-asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu nanging pangrekahipun ingkang bapa ing Saka Lima tumrap anak-anak kula para kadang braja menika sampun boten kula bentenaken persasat kula rengkuh kados putra wayah kula piyambak mila sampun satrepipun menawi kula jejeripun tiyang sepuh menika tuwi dhateng Karaharjan tuwin kawidadanipun anak-anak kula kadang braja
matur sembah nuwun tanpa pindhan. Dene tungkap angka kalih. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun sowan kula menika namung nyatakaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun pawarta menika kala wau. Pawarta menapa menemban? Kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih negaring Pringgondani samangke badhe jumenengaken Alendra Agung. Tegesipun sesembahanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Menapa kepara saestu leres bilih ingkang mbakipun Dewi Arimbi badhe jumenengaken ingkang putrapun Gatotkaca putu kula ing Pringgondani badhe jumeneng keprabon gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba. Nuwun sewu menapa pawarta menika kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta, Nger? Kula nuwun sewu. Upamiya kula matur ngersanipun Bapa Menemban. Pawarta ingkang sampun paduka mirengaken menika kepara saestu. Jejeripun tiyang sepuh namung jumureng mangayu bagya dene sampun dangu para kawula Pringgondani menika angadang wontenipun Alendra ingkang kesuwi dhateng para kawula dasih. Lan samangke badhe wonten jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca menika. Kula menika jejeripun tiyang sepuh namung jumulung dederek lan mangayu bagya jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca. Menawi tetela mekaten apan kepara saestu. Bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca. Jumeneng keprabon ing Pringgondani Bapa Menemban. Lho, menawi ngaten leres, Nger? Inggih leres mekaten. Syukur. Menawi ngaten cocok kalian pawarta. Tegesipun pawarta menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pawarta nanging kababar kados kasunyatan. Kula nuwun sewu. Nak Mas Brajadenta mboten kula menika badhe amunggel ingkang sami pangandikan. Namung semunipun kula wonten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula. Tandha pitaken kados pundi Regyanapati? Menawi negari Pringgondani ingkang saestunipun menika tiraranipun sawarga Prabu Trembuka tumunten sak mangke Gatotkaca ingkang jumeneng nata. Kula nuwun sewu lho nggih, kula namung kepengin ngertos kemawon. Penggalih paduka anak Mas Brajadenta menika kados pundi? Ingkang dipun kersakaken kados pundi menika? Kersanipun Regyanapati kula kedah matur menapa paduka anak Mas Brajadenta menika ikhlas? Menapa nak Mas Brajadenta menika mesgul penggalihipun? Kula badhe nyuwun priksa, kula suwun jujur lho nggih, kula suwun jujur. Inggih. Sejatosipun lahir batos kula ikhlas. Nuwun sewu. Ikhlasipun nak Mas Brajadenta menika dasaripun menapa? Sepisan kula menika ngrumaosi bilih gesang menika mboten badhe kabondo dhateng bondo donya. Gesang kula mboten kabondo dhateng derajat pangkat. Angka kalih kula sampun nate prasapa kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi saksedanipun Prabu Trembuka utawi saksedanipun Kakang Arimba. Kula mboten badhe ngucik keprabon ing Pringgondani. Sawetahipun negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Sewu Bapa Menemban. Wontenipun Brajadenta kados mekaten menika krana kula badhe antepi dhateng sumpah prasetyaning jiwa kasatriyan kula. Sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun Brajadenta. Amung anggen kula nerak pacak nerajang perbatang, kula nerak dhateng sumpah kula piyambak. Lole. Dados perkawisipun anggen paduka kabondo dhateng prasapa ingkang sampun nate paduka ngendikaken wonten ngajenganipun ingkang mbakipun Dewi Arimbi. Kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten namung kula badhe angojok-ojoki dhateng paduka menika mboten namung sejatosipun sowan kula menika namung leresaken barang ingkang bengkong. Beneraken barang ingkang luput. Ingkang luput ingkang wonten pundi? Ingkang bengkong mapan wonten ing pundi? Ingkang lepatuhen bengkong menika pranatan negari ing Pringgondani. Pranatan ingkang kados pundi? Cobi kula aturi nyuwun piksa dhateng Paman Pun Patih Harya Sengkuni. Ingkang sayektipono babakan tata kaprajan. Nuwun sewu. Menawi wonten satunggiling Alendra ingkang sampun seda utawi sampun lengser keprabon, menika ateges ingkang jumeneng nata menika putra ingkang mijil pambayun. Nalika ingkang Rama Prabu Trembuka seda wonten ing perang pamuksa, tumunten ingkang jumeneng nata menika ingkang Raka Prabu Arimba menika sampun satrepipun. Lah, gesahipun wonten mriki niki. Gesahipun wonten mriki nalika Prabu Arimba sampun seda utawi sampun mampen wonten ing tepet suci, tumunten negari Pringgondani kumplang dangu sangat alipun boten wonten Alendra. Dumadakan wonten pawarta bilih badhe jumeneng nata menika pun Gatotkaca. Kula nuwun sewu, menika pranatan
panalatan saking pundi? Nyatanipun kula sampun pasrah kewajiban negari Pringgondani menika kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Menika leres ning nuwun sewu. Menawi nuwun sewu wonten setunggiling putra Nalendra ingkang mijil pawestri, menika jatosipun boten gadahi hak tumrap kewajiban negari ing Pringgondani. Amargi menika sampun dipun serat dening para pinter, para nimpuna, para sujana sarjana ing budi ingkang sampun sami nyerat pranataning praja kedah ingkang nampi menika putra ingkang mijil jaler ingkang mijil pawestri menika boten gadahi hak warisan tumrape negari ing Pringgondani. Mangka ingkang Mbakyu menika mijil pawestri. Kula nuwun sewu. Mijil pawestri kok badhe angaka-akai nganggup negari Pringgondani menika wewaton saking pundi, panalatan saking pundi sepisan. Angka kalih. Samenika kula trima galih. Kula trima galih lelampahan ingkang sampun kelampah. Lha nuwun sewu. Ingkang Rama menika sedanipun saking sinten? Nuwun sewu. Sedanipun Kanjeng Rama menika seda sambyuh wonten ing pabaratan. Nadyan Kanjeng Rama rumiyin ingkang seda nanging boten dangu tumuli Prabu Pandhu ginututi seda. Krana wontenipun peperangan ingkang sinebut pamuksa. Nuwun sewu, perang pamuksa menika boten linambaran gedhing keburu sengit. Nanging Prabu Trembukangipun kepingin junjung derajatipun Prabu Pandhu. Lha nuwun sewu, menika nak namung reka dayanipun tiyang-tiyang ingkang sejatosipun boten kepengin Pringgondani lan Ngastina menika pisan. Namung saknyatanipun menika lho, seksi tama dumados ing perang pamuksa. Jalaran inggih Adipatih Harya Sengkuni menika ingkang mujudaken perang pamuksa. Nyatanipun Prabu Trembaka menika sanget-sanget anggadhahi raos gething keburu sengit dhateng Prabu Pandhu. Wekasan Prabu Pandhu nggih mekaten, gadhahi raos boten remen kaliyan siswanipun Prabu Trembaka tumunten dados panca bakah. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun perang kok tanpa linambaran rasa sengit menika mboten badhe kelampah. Inggih. Menika kemawon. Lajeng ingkang mangka kalih. Kula badhe nyuwun priksa, Prabu Arimba menika sedanipun saking sinten? Perang tanding kaliyan pun Bratasena. Nalika Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe munggah-unggahi dhateng pun Raden Bratasena. Nuwun sewu, Prabu Trembaka sedanipun kaliyan Prabu Pandhu, ingkang Raka Prabu Arimba sedanipun kaliyan Bratasena. Menika cetha banget to, turas Pringgondani menika mboten saged rukun kaliyan turas Ngastina. Utawi turasipun Prabu Pandhu Dewayana. Nuwun sewu. Prabu Arimba kadang kula menika sedanipun ugi mboten linambaran raos gething keburu sengit. Menika ingkang ngendika sinten nggih? Kula tanyuwun pirsa, coba wonge kok ngadu arep karo Begawan Durna. Sing jeneng wong perang kok tanpa rasa gething keburu sengit menika mboten wonten kejaba ning perang Sendratari menika wonten. Ning nek perang tenanan kok tanpa nganggo rasa gething menika ora bakal kelakon. Masa nyuduk kaya ming setengah-setengah, masa nibani gada kaya ming setengah-setengah, nibani tumbak Jaya Aji Kawijayan kaya ming setengah-setengah. Menika mboten badhe kelampahan. Tertentu mboten badhe wonten dumawahing korban menawi perang menika mboten nambaran gething buru sengit. Inggih. Kakang Arimba badhe njunjung derajatipun Bratasena. Ing atasipun mengku garwa jejering satriya kedah wantun bedah negara Banda Ratu Boyong Putri. Menika sedaya namung samudana. Menika sedaya namung pawadan. Ing estunipun menawi kelampahan kados mekaten menika tertentu Bratasena mboten badhe mentala ngejahi dhateng pun Arimba. Mboten badhe mentala. Ning nyatane Prabu Arimba gugur wonten ing mabdaning pabaratan. Tegesipun Bratasena anggenipun ngepakaken Jaya Kawijayan menika kandhas dumugi ning batos. Wekasan dados sarana sedanipun ingkang Raka Prabu Arimba. Lah sakmenika kanthi dasar kalih perkawis menika. Nuwun sewu lho. Ingkang katiga, Pringgondani menika negari ageng. Nalika kuncaranipun negari Pringgondani menika kula nuwun sewu, menika irip-iripan dinga piliya kaya negari Ngastina. Prabu Pandhu lan Prabu Trembaka menika persasat Nalendra kembar. Panguasane ya jembar, negarane ya jembar. Persasat negara loro menika sampun ngentekaken jagat. Inggih. Kula nuwun sewu, negari ingkang wiyaripun kados mekaten menika lajeng dipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Gatotkaca menika tiba putu lho. Monggo anak-anake Prabu Trembaka sing isih seger-seger, isih wangun-wangun dadi ratu, panjenenganipun Namas Brajadenta, Namas Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Menika pantes dados Nalendra. Ning kok Gatotkaca menika namung reka dayanipun para Pandhawa. Lha nuwun sewu. Panjenengan paring dawuh reka dayane para Pandhawa. Lho cetha, Dek, cetha. Arimbi menika bojonipun Werkudara. Werkudara menika punggawa negara Ngamarta.
Werkudara dibisiki Prabu Puntadewa. Werkudara nek Amarta kepengin kukuh bakuh kudune Arimbi iso ngukup negara Pringgondani. Nek negara Pringgondani iso diblengket dadi siji negara Amarta, tan muluka Amarta saya sentosa, saya kukuh bakuh. Menika namung akalicekipun para Pandhawa anggenipun kepengin manunggalaken Pringgondani kaliyan negari Amarta. Menika kanthi srana Arimbi jumenengake si Gatotkaca. Lho ngaten nika lho. Panjenengan kudu pana, kudu teliti. Sampun ngantos gampil dipun blitok dhateng sinten kemawon. Nadyan Kang Bayu Dewi Arimbi menika sederek. Nek nuwun sewu ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine manungsa sapa sing ngerti. Leres Lungkir. Leres. Sampun ngantos panjenengan klasaken kamukten. Kamukten menika saben tiyang upaya. Kamukten menika saben tiyang goleki. Lah kok negara Pringgondani sing jembare kaya ngoten kamuktene persasat sundul langit panjenengan ora ngrasakake ning malah turasing Pandhawa anak Werkudara. Inggih mboten mung kudu swara. Nek panjenengan wantun jodak lenggahe Gatotkaca wani gawe geger kanan negara Pringgondani. Oh, Kurawa sampun lampah dedemitan sak piyantu dhateng Paduka Nak Mas Brajadenta nggih. Bojlek iblis lanat padha jek-jekan. Lagi tangi Brajadenta saka nggone turu. Pirang-pirang taun suwene matur nuwun Premban. Dene Paduka sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah satemah saged ngengetaken dhateng kalimputing manah kula. Menika negarinipun tiyang sepuh kula Bapak Premban. Rama Prabu Tremboko lan Kakang Arimbo mboten satrepipun menawi Gatotkaca bayi wingi sore dakah-dakah mlungguh dampar ke Praboning Pringgondani bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan namung sadumuk jembaring bathuk nadyan namung sanyari jembaring bumi sapa wae kena lungguh dampar watun kekesek batange Brajadenta. Ngaten menika sing jeneng Satra kuwi duwe adeg-adeg. Ora mung gampang dienggok karo bayi wingi sore kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul. Panjenengan menika putra Nanedra padake babu. Leres menika ngaten menika matur sembah nuwun Panembahan. Menika kula mboten kok pripun-pripun mboten badhe milik menapa-menapa namung emotaken. Kula sengajeng sampun matur nglempengke barang sing bengkong, jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput kok nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Kakang Brajadenta aku sing sowan aja kejot penggalihmu ya Kakang. Pandhawa tata gati Wisraya sing nyama wingis tutuk mangoler gua sela mangling mangling adikku dia pinayunganing kawidadan Kakang miring sambi kala sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning pun Kakang ora kurang prayoga sowanku ning glagah tinulu kene Kakang kala bendana padha raharja Gajine Kakang Brajadenta srambet tekaku Kang. Bektiku katur ya Kang. Ya pangestuku tampanana Tak gegem dadake jimat karo kusik aku tak takok. Pasewakan tadi pancen glagah tinulu kok rada beda. bedane ngono apa Sowane Kakang Brajawikalpa Kakang Brajalambatan kok ana wong njaba sing sowan ki karepe apa Kang? wong jaba sing sowan Aku kok weruh legahe Begawan Durna malah iki Pati Sekuni kok kaya nang omahe dhewe. Dicekuk nang mburimu. napa-apa ya mung tilik karo pun Kakang. Yakin? Ya, Sumpah. sumpah Kakang ora ngapusi aku to. ora.
Mergo ngene ya Kang, nek kaya apa koke-koke lebu gatekke rasa tok lebokke ati. Nek mbok lebokke ati, lha nu sewu lho Kang ora jeneng aku ngajari karo wong tuwa. Conto wis akeh banget wong sing apik dadi elek, papan sing tetrep dadi kisru mergo cakepe wong loro kuwi. Iya, ora Bendana. Kula hati-hati ya. Iya, Nek omong apa-apa rasa digatekke. ora. Tenan ya Kang. Iya, Aku wis hafal tenan. iya. Nek nganti omong koke-koke tok gatekke balik mandingalmu kowe dadi wong elek, dadi wong jahat. Sing dosa kowe, sing keplok-keplok kono. Iya, ora Bendana ku sik menengo. Ya, Braja Musti, apa Kakang? Engko nggonmu sowan. Sepisan ngaturake sembah angka 2 diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Negara Pringgondani wis akeh para raja nerpati, para satriya brahmana ingkang ngrawuhi marang negara ing Pringgondani. Lan akeh kang padha pasang pesanggrahan. Wigatine mung padha kepengin nekseni jumenengane ratu anyar ana ing Pringgondani ya kuwi anakku si Gatotkaca. Monggo Kakang Mbok Ayu Arimbi rasan-rasan ya mung kadang braja sing urung katon sowan. Nalika aku sowan tumuli aku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi sowan ana ing Permalang kene ya ing Glagah Tinulung. Wigati nganti utawa mboyong kelawan Kakang Brajadanta sowan ing negara Pringgondani. Lan Kakang Brajadanta ingkang bakal kapatah dadi wrangka merangkani kelawan anakmu Gatotkaca. Kakang mula ayo pasewakan ana ing Glagah Tinulung dibubarake Kakang tak kanthi rawuh ning Pringgondani. Yo ning kosek piye? Aku mengko bakal budal ana ing Pringgondani. Ning sadurunge aku tak takon karo kowe. Yo Kakang takon perkara apa? Kowe anake sapa? Lho. Kok ngono pitakoning Kakang Wangsulana wae kowe anake sapa? Aku putrane Sawarga Prabu Trembuka. Pringgondani iki darbeke sapa? Pringgondani darbeke Kanjeng Rama. Saksedane Kanjeng Rama sing dadi ratu Kakang Arimba. Kanjeng Rama seda perkara perang gedhe kang aran Pamuksa sing mateni sing nyedani Kanjeng Rama. Sinuwun Prabu Pandhu, Kakangmu Arimba sing nyedani sapa? Raden Bratasena. Ola alien ning pikirmu. Ola alien ning rasamu. Yen wong tuane dhewe sing nyedani Prabu Pandhu, Kakangne awake dhewe sing nyedani Raden Bratasena. Saya aku tak takon karo kowe ya bener. Kakang Mbok Dewi Arimbi suwita marang Raden Bratasena ora sah digagas kae wong wadon sing wis minger keblate. Suwita marang tedhak turuning mungsuh. Ning kowe karo aku minangka dadi anak lanang aja nganti blawur paningali, aja nganti budhek kupinge. Luwe-luwe aja nganti kowe ora iso metung nganggo nalar sing ganep. Petungen Kanjeng Rama sedane karo Prabu Pandhu, Arimba patine karo Bratasena. Kok kowe arep dedekku, kowe arep klesotan ning Pringgondani. Monggo Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca bayi wingi sore. Gatotkaca anake Werkudara, kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sing metu saka putra sing tinemu wadon sing ora duwe kewajiban tumraping negara. Yen nganti ana walating Kanjeng Rama ingkang ora nrimakake negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca, sapa sing arep nampa, sapa sing arep ngrasake? Aja kutung pamikirmu kowe Braja Musti. Meleka tangiya, aja kesuwen nggonmu turu. Ayo bebarengan karo aku matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen Pringgondani aja dilungguhi Gatotkaca. Ning Brajadanta apa Braja Musti sing pantes lenggah dampar keprabaning Pringgondani cah bagus. Ladal. Nadyanake pirembugan iki aku wis ngerti. Aku wis ngerti yen to Kakang setemene awel masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi.
aja ngono Kang. Ayo netepono jiwa kasatriyanmu Kakang wis tau tate sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen to Kakang masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi mangsa bara nggone murba masisa negara. Lah kok saiki Kakang malik tinggal kuwi saka dayane apa? Apa Kakang ora wedi yen to Kakang kuwi nerak pacak nerajang sumpahmu dhewe? Nadyan Kakang ora bakal nampa welaking Jawata dina iki nanging wong nerajang sumpah kuwi sing ngrasake anak putune utawa nggone nyaur Kakang sesuk yen wis ngadhep ana pangwaning Wang Mahanasa wis ngadhep ngersaning Gusti Kang Maha Suci ora usah mejang kaya guru mulang kaya pendhita tuwa aku karo Braja Musti mula kowe ora usah dadak ngandhani karo aku. Dina iki pancen wis tak tetepke yen to aku bakal merang Kampu Jingga mundhat datan Poratu. Oh, latala. Aja ngono, Kang. Eman-eman karo jiwa kasatriyaning Kakang Brajadenta. Ayo ndak kanthi suwaning negara Pringgondani netepi marang sumpah awake dhewe, Braja Musti. Apa, Kang? Mengkari dalan loro sing kudu pok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang ayo bebarengan. Benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkong. Ngendikane Kakang kersane Pringgondani bali marang pangwasaning anak-anake Prabu Trembuku. Yen aku melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku saben dina srawung. Nanging perkara iki perkara gegayuhan, perkara pribadi ing kudu tak gegeki. Mula yen to nadyan kowe sedulurku tunggal Yayah Rena yen kowe ora manut karo kadangmu tuwa ilang-ilangan nduk siji. Kowe pisah karo aku ora srawung karo kowe Brajadenta ora tepung Braja Musti. Braja Musti aja ngaku dulure Taruna Brajadenta. Oh, ladana. Wis kake matura rasa kakang gunung tanpa guna. Ya, aja nganti tetel jiwa kasatriyanku nyuwun pangapura. Yen to tetep aku bakal netepi kalawan sumpahku. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengkuyung ngadeke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk dampar ndasmu. Wah, latar. Wah. Wah, piye Kang? Janji kaya ngono iki. Aku megane joget. Kaya yo Kang. Kang Braja Musti iki sedulurmu. Kang Braja Musti karo kowe iki kaya ngono yo Kang. Aku megane joget kaya ngene iki. Wis perkara kabukten. Wong sing ora seneng karo sedulur awake dhewe do keplok-keplok aku jangan ayo do rukun karo Kakang Braja Musti. Mesti gugu cangkem edur kowe karo kaya ngono kuwi. Ora apa wae. Ayo jangan aku wegah. Sik kala Bendana. Aja nangis. Kowe aja nangis. Aku nangis, aku kelangan sedulur-sedulurku Kang. Melu Braja Musti. Aku tresna karo Kakang. Raja Jeja, aku ya tresna karo Kakang Braja Musti. Kudu tok pilih salah sawiji. Kudu tok pilih. Ya aku kon pilih aku tresna karo Kakang Braja Musti. Mula sing gedhe pangapuramu ya Kang. Aku melu Kakang Braja Musti. Piye? Aku melu Kakang Braja Musti. Kowe melu Braja Musti? Oh, Kang. Iya. Aku adikmu lho, Kang. Aku adikmu. Iya to. Mumpung durung kumlawe tangane kadangmu tuwa. Ora minggat tak tibani tangan sigar dadi loro ndasmu. Wah, aku tahu pengen apa kok begijikan? Buta nek buta pecok. Lah pripun? Ning arep minggate kok gajul rai lho.
Sinten? Kala Bendana, maklotak. Sajake ngerti kula ya ping meneng wae ora semaur. Nek sampeyan sempurna malah geger. Nyatanipun sederek kula sampun boten saged dipun nendhakaken. Ning kitu mrap kula malah bebayani kados pundi. Ing ngrayi Raden Brajamusti ayan kala Bendana mlajar kundur wonten Pringgondani. Kakang Dana, pripun Dewate? Nek Brajamusti mesti ora bakal adul-adul. Ning kala Bendana mengke nek nganti adul-adul anak Mas Brajadanta mirang kampuh jingga mboten purun teng negara Pringgondani merga teng Permalang teng Glagah Tinulu wonten Begawan Durna kali Patih Sengkuni kula kali sampeyan sing diinceng karo wong Pandhawa. Walah heeh. Walah pripun? Cocok ngendika sampeyan? Biar mari panjenengan boten nungkon kang rayipun Brajamusti wae. Mriko mangke boten sae kedadosanipun lho, kan. Ingkang rayi dipun tuntuti sampun ngantos wangsul dhateng negari yang Pringgondani, ya. Brajamusti. Mangga kanggo sesumbar lindho bumi kuncing kumalu dukuntur gato lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ora dalam mula Kakang Brajadanta ora daya-daya rawuh ning Pringgondani jebul darbe niat ingkang ora prayoga tumraping Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora dalah kala Bendana kahananmu piye Kang? Ayo bali wae Kang. Jadi kaya iki Kang. Aku dhewe gumun. Lah kok dadi kaya ngono sipate Kakang Brajadanta iso malik tinggal kaya ngono kala Bendana. Wis kepejungsa loro kae wae. Sing jeneng Begawan Durna karo Patih Sengkuni ora mungkin kelakon kaya ngono. Mergo aku apal pambekane Kakang Brajadanta. Piye Yayi apike? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi apa? Sing dumadi ora sandadak digawe-gawe Kang. Apa mutut diaturake Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ya aku manut karo kowe Brajamusti mandheg adikku tak bagus. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Kakang Brajadanta ya Yayi apa Kakang aja enggal-enggal kowe budal saka ing Glagah Tinulu apa ingkang dak kandhakake maupun Kakang njaluk ngapura nganti kesluru ora kuwasa ngampah mubal babaling kanepson wekasan kewetu caping pun Kakang nundung kelawan jadi mau singkirna saka pikirmu ya Brajamusti. Ya ora dadi ngopo. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Sapa ingkang paring tirta kaweningan marang Kakang Bosik? Aja ngrembug perkara tirta kaweningan. Nanging kon kunututi kelawan siadi mau sayekti ing bakal nanjihake mbok menawa Brajamusti ana petungan liya tumrap kekarepaning Brajadanta. Petungan liya piye? Kaya tanggonmu bakal sabiyantu harapun Kakang. Wah, dalah Kakang sing gedhe pangapuramu.
Wiwit bocah biyen Kanjeng Rama Prabu Trembaka tansah mulang karo anak-anake nadyan wujud buta tetepa marang jiwa kasatriyan. Teteken ati suci pepayung budi rahayu. Aja netepi marang tembung buta ingkang betah buteng aniaya. Mula kabeh putraning sawarga Prabu Trembaka winelek marang jiwa kasatriyan aji jaya kawijayan kasekten kinarya ngayomi marang ingkang ora duwe kekuatan menehi sandang wong kawudan menehi pangan wong kaluwen menehi payung wong kudanan. Pamriye dimen putra-putraning Prabu Trembaka nulat karo putra-putraning gurune ya kuwi Prabu Pandhudiwayana. Aku isih kelingan. Mula tekan seprene ora ana tumindaking putra prawarga Prabu Trembaka ingkang alisir saka angger-anggering kautaman ya mun Kakang kuwi sing tak eman. Dening nganti semono petunganing Kakang blereng marang bondo donya derajat pangkat lali marang sumpahmu dhewe. Monggo sumpah kuwi abot tumraping wong sing ngrasuk jiwa kasatriyan. Wis kebacut sumpah mongko wis ngenggoni jiwa kasatriyan aja pisan-pisan badal kalawan sumpah ingkang wis diucapake. Kang tundhone ora bakal becik kedadeane ya pancen aku ya isih kelingan. Nah ngopo kowe bakal ikhlas yen to negara iki bakal dilungguhi Gatotkaca. Aku tak takon karo kowe, apa kowe ikhlas? Kakang, apa? Wiwit biyen aku urip ora tau kabondo marang bondo donya lan derajat pangkat. Merga tumraping Braja Musti bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Sing bakal tak gawa sowan ngersaning Gusti ming kelakuan sing apik, budi pekerti sing becik. Nadyan derajat pangkat bondo donya sundul langit, nek atine lethek gedhoane ora iso tinulat darang sak pepadaning urip. Ora bakal ana apa-apane kang mula eling, ayo eling. Elinga Kakang aja nganti kaya ngono kowe tumindake. Mengko mundhak ora prayoga kedadeane tak suwun eling siramen banyu bening kahananmu. Mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane ayo tak gandeng tanganku loro sowan ning Pringgondani. Mengestoni anakmu Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani Kakang. Mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Pintra njara langit ora menang kawruhmu karo Brajadenta ora sandadak ngandani karo Brajadenta. Sing baku kowe gelem apa ora taunana windanana. Aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta. Yen Kakang isih kaya ngono, iblis lanat. Wah. Pancen wis kesasapan jiwaning iblis. Nganti kowe ora ngeman karo Braja Musti kowe nibake tangan sak suwening urip srawung karo kowe. Lagi iki kowe mentolo karo adimu lanang. Hang cacing kae kepidak menungso ngoleh ora ngrasake lara ning butuh males. Kowe ngejak pirang taun tak ladeni Kakang Brajadenta. Wes aku mah Aja lho pambeng tak tandangane. aku ngerti nek kowe ora bakal kalah. Ora kaya ngene iki ayo bali matur Kakang mbok ayu hari iki wae kan. Kowe mlayu sifat kuping bali nang Pringgondani. Oh, ngibarate kaya wong nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus bacut ya klebus. Ayo, sapa sing ora nrimake ajangi jembar?